Asik. Yo, margo rukun slenyu goro. Goro dados. Hey. Mama tenggolo ana sekondang tukono. Mamaku wis gedhe enek jokondang rapekno. Wayang urip buyar-buyar ngenteni matune Petro. Duwe utang ra bisa mbayar dibelani gojeng karo. Piri dorong bondo cepet rapet ora kena. Asik susah mending delok barongan margo rukun. Asik. Aku medhot ora sekolah kasih goyang reggae biar mantap bersama. Margo rukun slenyu goro. Kamben nang lampu merah. Botol iku wis biasa. Jare nama idara. Iku luar biasa. Botol walau botol. Oh em lebu penjara. Emak-emak weteng kulowe ana kondang dukono. Emak-emak aku wis gedhe ana kondang rabeno. Delok wayang urip buyar-buyar ngenteni matune Petro. Delok ora udar bayar dibelani gojeng karo. Biri dorong bondo cepet rupa ora kena. Tinimbang digawe susah mending delok video ni Luna Maya. Aku medhot ora sekolah gara-gara ora ono biaya. Tinimbang nganggur nang omah golek duit ngamen ning lampu merah. Botol iku ya wis biasa. Botol Jare nambah idara. Iku luar biasa. Oh mlebu penjara. Tenggolowe ana sekondang dukono. Mama aku wis gedhe ana kondang rabeno. Dengok wayang rabuyar-buyar ngenteni matune Petro. Duwe utang ora iso mbayar dibewani gadul-gadul. bondo cepet rupa ora kena. Tinimbang digawe susah. Asik. Delok video ni Luna Maya. Aku medhot ora sekolah gara-gara ora ono biaya. Tinimbang nganggur nang omah golek duit ngamen nang lampu merah. Botol iku ya wis biasa. Botol Jare nambah idara. Iku luar biasa. Kowe mlebu penjara. Tenggolowe ana sekondang dukono. Emak-emak aku wis gedhe ana kondang rabeno. Delok wayang rabuyar-buyar ngenteni matune Petro. Duwe utang ora iso bayar dilewangi adol jaro. Aku mergo ora sekolah gara-gara ono biaya. Asik. Dibagi kowe susah golek duit ngamen nang lampu merah. Botol iku ya wis biasa. Jare nambah idara. Iku luar biasa. Botol Kowe mlebu penjara. sedikit bedol Jaya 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 sedikit bedol Jaya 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 Emak-emak aku wis gedhe ana sekondang dukono. Emak-emak aku wis
wis gede ana Joko nang rabeno delok wayang rabuyar ngenteni batune Petro duwe utang ora iso bayar dilewangi adol getho pengen dirapi Rindo Roma bondo cupat rupaku ora kena ditimbang digawe susah mending ndelok videone lumayan aku medhot ora sangkala gara-gara ana biaya asik nganggur nang omah golek duit ngamen lampu merah iku ya wis biasa jare nambahi darah iku luar biasa kowe mlebu penjara teguluwe ono Joko Peno delok wayang rabuyar ngenteni batune Petro duwe utang ora iso bayar dilewangi ajeng karo pengen dirapi Rindo Roma bondo cupat rupaku ora kena ditimbang digawe susah mending ndelok videone Luna Maya aku medhot ora sekolah gara-gara ora ana biaya tindak nganggur ana ning omah golek duit ning lampu merah iku ya wis biasa jare nambahi darah iku luar biasa Mas Vicky mlebu penjara Jaya masih di lo di mama lo mama gasade di mama lo mama wayo masih di lo di mama lo baba gasade di mama lo baba wayo masih di lo di mama lo mama gasade di mama lo baba wayo masih di lo di mama lo baba gasade di mama lo baba wayo ya yo Savala ya yo mama ama aku wis gede ana sekondang tukono emak-emak aku wis gede ana sekondang rabeno delok wayang rabuyar ngenteni batune Petro duwe utang ora iso bayar dilewangi dorjan karo pengen dirapi Rindo Roma bondo cupat rupaku ora kena ditimbang digawe susah mending ndelok videone Luna Maya aku medhot ora sekolah gara-gara ora ana biaya tinimbang nganggur nang omah golek duit nang lampu merah iku ya wis biasa jare nambahi darah iku luar biasa kowe mlebu penjara luwe ana sekondang tukono emak-emak aku wis gede ana sekondang rabeno delok wayang rabuyar becane batu Petro duwe utang ora iso bayar direwangi dol cengkaro pengen dirapi Rindo Roma bondo cupat rupaku ora kena ditimbang digawe susah mending ndelok videone Luna Maya
Aku medhot ora sekolah gara-gara ora ana biaya. Tembang nganggur nur ning omah golek duit ning lampu merah. Aku ya wis biasa betul jare nambahi darah betul iku luar biasa. botol kaca mlebu penjara yo Emak-emak wetengku luwe ana sekondang tukono. Emak-emak aku wis gede ana sekondang rabeno. Soalnya buyar-buyar ngenteni batune Petro. Duwe utang ora iso bayar direwangi konjang karo. Pengen dirapi rindu Roma bondo cupet rupaku orang genah. Timbang digawe susah mending delok video Luna Maya. Aku medhot ora sekolah gara-gara ora ana biaya. Tinimbang nganggur nang omah golek duit nang lampu merah. Iku ya wis biasa jare nambahi darah iku luar biasa. Biasa jare nambahi darah iku luar biasa. Oe mlebu